kepriwe ya siji yo masa loro-loroan iki kepriwe sing nggowo. Dewi motornya siapa lek? Ya motornya nyong sih. Apik lah. Kue motormu. Ngandel motornya lembok. Motornya lek. Ya ora ngerti yo wong iki cah tuku. Mbah kuwi temenan apa itu ya ora ngerti mbah motore wong apa motore dewek. Ya motornya nyong lah. Apik lah motornya nyong. Ye. Ilmi biku siro randi motor. Motor yo lek yo. Manyak siro, yang duwe motor. Lu apik saka motormu malah. Lu motormu kayak motor wadon. Motornya ngapik iso ngono. Ganti motormu. Natane siro rene mlaku. Randuwe re ngapusi siro. Ora ngandel, saya tak cute. Apa sih lek bocah ngamuk-ngamuk deh. Mbah ora ngerti. Anu nek yen duwe yo masa amuk-amuk bareng rek. Ngamuk bareng ngomongin. Cek. Dajal tak tukane lek ya. Terus priwe saya wis tuku apa ora? Ora usah kowe. Oh, lah bocah semprol. Seneng-seneng ana wong tuku malah. Kowe